Roko sambil putra ngaturaken nuwun. Nuwun. Jawa ring sasana pagelaran agung tumuju wonten sanggar pamunjat tumuju wonten kukusen duka kang kemelok kang kadanyo pangambar-ambar tumuju wonten papan indang ripo pancer kang dipun pagene dening risang apa minta paranugrahane Gusti kang gawe pepesing kondram Mugi jandraning dening para kadang mitra sami kalis saking Sampikolo Roko Samboyo Putra Resang Bobo Kasta pejat menangkap pihak dalam Resang Bobo Gedruk bumi kambing tiga ani bali dening para kadang putra Ikan pasir lega wonten sasana busana Lomabak wonten sasana pagelaran agung Waroko Roko Samboyo Putra Roko Samboyo Putra Bijal saking sasana busana
Lumampah wonten ing sasana Pangranakum punika jambran dening para kadang putra. Anindra sami merasuk busana prajuritan. Kadek kemubiar busana riro. Jinondro saking mandra kepalaran jandrane yang jinondro. Kadya lintang bimo sepi. Iya. Roko Saboyo putra. Aja lali karo sanitarine kudu kepat Roko Saboyo putra asmane wonten katami Padepoane kelurahan Ketami pesantren kecamatane aja lali karo pimpinan Bunda Mariyati iku kang dadi asmane mula ayo dadi lestarene marang seni kabudayane. Bagus rupane cerdas terampil terbinas Super jodoh tegas matak menikmati sisaning gerito
Orang sang pinangan dan kami Prabu Jogoro Cimandon Dikatu kusumaning ayu jejuluk Dewi saka langit kadherek dening Prabu Celeng Tembel melebet wontenipun sajroning wana kang aran alas lir gedhe boyo kang aran pekimo alas kang jumodhalake bebaya pekimo kang gedhe goro kang gedhe tapi kasabarnane kewan alas ingkang sarta kalah wadya bala Prabu Celeng Sudi
enggal kumara saking pantaraning negri ingkang palakas mong apro busana niro lir surya wedal liro saking sajalaniti rasa madangi jagat kok mungo anem sak pucak-pucuk ing marababaton sumirat kana sratin surya mega kelawan gunung kataraken matang para kataksena budaya kakung dalah putri mereka kembarakan dening para kadang putra nggambarkan prajurit saking Bantarangin prajepun Prabu Joglono Sewandana kabegal dening Prabu Celeng Terkisak kembaran para mila kados pitiki prahipun ing kita sarga ngataraken sugeng minara ingkang sekeca sugeng mirsani kantos titipananipun pagelaran lan iki mantingkang talupen kita sarga nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking sembiko ngantos titipananipun pagelaran ing wasana para tantamara Gosabiya putra Lemaksana magita ing baris bayak siap
kuku sing tuwa kang kemelun kang gandanyo mangambar-ngambar Tubawatara sak sirare sang bosigra winatur srasa mala nyaris lumangantar-ngantar uripe mangendeng-endeng kukusing. Babasan sumundeling antariksa sumundeling kayangan handamel kagete para Jawata Agung. Wonten ing kayangan suraya handamel para dewa-dewi. Para aksara-aksari para widodara lan widodari kang sami tumurun wonten ing Arsapata. Sigra ngrawuhi sumbering gara-gara gritrakah diri-diri. Gara-garane Sang Bobo. Ngadhep kuku sing dupa kang kemelon. Amaminta marang anugrahaning Gusti kang gawe pepesing kodrat. Mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking Santika sejatining rasa sak gondo sak rasa sak jiwa sak raga kalis saking Santika.
papan gunung moyang Roko Sapoyo Putro Prajurit Bantarangan Leno Pangidamu kelakon gawe bacaan sawatil malam ayo teno yang aja sampai luput teno yang celek kebel ayo teno ger aja sampai luput ger was Kowe pujaan hatiku, kowe kantilane rasaku, rino wengi kang tak anti-anti. Aku ora bakal mlenjani rasa tresno kang sejati, hang bisa gawe tentreming ati. Titi wanci bisa sukma saka raga iki, tak anti sliramu kaya janji wingi nguni. Titi
senadyanake panggoda kang ana muga-muga kowe lan aku tetep setya kowe pujaan hatiku kowe gantilane rasaku rino wengi kang tak anti-anti aku ora bakal mlenjani rasa tresno kang sejati kang bisa gawe tentreming ati titi wanci bisa sukma sakara iki tak sliramu kaya janji wingi nguni titi wanci bisa sukma sakara iki tak sliramu kaya janji wingi nguni senadyanake panggoda kang ana muga-muga kowe lan aku tetep setya sun puji dumateng pangeran kang lumatar kita sami kalesa saking sami kala dina beta saking bilang kesenian ingkang sampun amuri rakitane gandeng jawi mila monggo sami diuri-uri mring lestari kabudayan Jawi Bunda Wariyati ingkang mandegan katapi asli Paraga Sambaya putra ingkang paringan asma paguyubane para kadang taruna Duh Gusti kula nyuwun pangayoman Sabaya putra nindakake pakaryan menghibur para kadang dirasawa Duh Gusti ingkang maha murah ingkang tansah kita tansah aja lali manembah nanging aja amung sawiya-wiya raga Sambaya putra raga Sambaya putra kalesa sambi kala
Kepengin turu ning dadane, kepengin sonlos rambute, jagerno duklen dirasane, keloro dadi kadanane. Sun anten ing rino lan ngendi sing leren urip so ngipi regetan dok terus kediki keloron semanding ring iki masih yo ulan dengeran pisane menguling masih yo mengkambiangi bentar ketimbang nono keberpisahan kadung wis takalan jodone kelakon turune dadane. kepengin turu ning dadane, kepengin songalos rambute, jagerno dugel dirasane, kelorot dadi lan nyatane. Sun angen raina lan bengi
sing leren uliye sun ngimpi gregetan dong terus kediki kaloron semanding urun ngimpi masih yo ulan riduran pisane mong uliye nyawang masih yo mong kembangi bantang ketimbang nono babar pisan kaduwes teko lan aja dhewe kelakon turuning dadane jaran uton sanggrang liwat orari kawitane di MDM akhire pacar temenan senenge sing mari-mari nemu jodoh liwat orari kawitane DMDM akhire yo pacar temenan iso sing ana sing ikro nemu jodoh iya ambek riko omong kuyon iya kawin
wiwitane akhire yo padha walase Oke, kembali diucapkan selamat siang menjelang sore untuk kawasan Desa Serikaton, Beringin Rejo, Kediri, Jawa Timur. Satu kebahagiaan di momen kesempatan sore hari ini yang sangat luar biasa, dan juga beribu terima kasih dari Bapak tim keamanan yang terpadu, tentunya dari Bapak Kapolri, juga dari Bapak TNI yang sudah memberikan waktunya dari keluarga besar Rogo Samyo Putro. Hadir di kediaman dari keluarga besar beliau Bunda Lulu dalam rangka tasyakuran perkitaran dari adik Nanang Pratama. Dan semoga menjadi anak yang soleh, berguna bagi nusa dan bangsa, kelak apa yang dicita-citakan semoga tercapai. Dikasih satu persembahan kembali barang sedetan artis Jawa Timur yang hadir dari kawasan Bumi Kota Tahu, juga hadir dari kawasan Bumi Kota Nganjuk punya. Yuk bareng all artis ya Rogo Samyo Putro. Aku masih seperti yang dulu menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apapun kan ku berikan, cinta dan kerinduan untukmu, dambaan hatiku. Malam ini tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasa kau kasih, kau sayang. Aku masih seperti yang dulu menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Biarkanlah aku
Ngaturaken dumateng para kadang sena budaya kakung dalah putri kang tansah winulya. Atur pasugatan ingkang angka kalih ingkang dipun aturaken dening para kadang putra nggambaraken tari perang celeng ingkang sampun paripurna kadang sena budaya kakung dalah putri ingkang tansah winulya. Wonten wekdal menika atur pasugatan angka 3 nggambaraken medalipun dening para kadang putra nggambaraken Patih Bujangga Anem ya sinebut Bujaganong. Pramila kados pundi prahipun mriki kita sarga ngantaraken sugeng pinar ingkang sakeca sebabar saking atas titipunanipun pagelaran. Kita saking paguyuban keluarga besar Kosambi putra nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking Sambikala. Nggih, pados sing rada terang, pados sing rada iyup. Cek gak kegermisan. Ya bingung nih bocah-bocah iki diwehi panas sambat diwehi udan bingung. Ayo kira bocah bagus. Imam sore-sore sowan-sowan ana kutha Ponorogo. Iya. Persiapan ganongan tuwek tampil. Ya. Suwi gak tampil sing biyonge lali nek dhek ning ndi mau. Karo Buti Kidul. Ora didol. Iki jaminan. Ya. On. Iya. Wis iya nuruti awakmu tok pokoke. Cek penak bae. Cek penak cek eling. Aku sinau di YouTube. Wah, ngono. Nek gak nyang berarti delok YouTube. Tapi Buti kebangetan mbak aku. Piye? Sing mbokku kerekne. Ya. Cakep. Oh,
kebacut. Iya, terakhir gandongan tuwek ya wis maklumi ae ya. Ayo Den Bagus. Menika gambareken patih Pujangga Anom kang sinebut Bujangga. Video saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing Praja Kediri. Derekaken utusanipun Prabu Joglono Sewadono. Tembe saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing Praja Kediri. Kalamar kusumaning ayu Dewi Sangga Langit. Bairo dening patih Pujangga Anom kang sinebut Bujangga Anom kaderek dening Temenggung Anom Yuda. Dobel hei ora delokok tenan. Patih Bujangga Anom kula ingkang suwan patih kula semanggaken Gusti Prabu. Menika gambareken Prabu Joglono Sewadono Raja kang sekti Mahabara Irbuti Pawalaksana. Pembasana tegas papak paluning mandi sisaning grito. Dasar raja kang jayeng palkon. Raja kang tasih kodaya sawanipun kang dereng kagungan garwa. Bijil saking kutha Bantarangin boyong kusumaning ayu Dewi Sangga Langit. Patih kula semanggaken Gusti Patih. Sendika dawuh Gusti Prabu.
lem ke gak no? Gak apa? Iki gak lem untune kabel ki. Oh. Iya. Oke nongan poel lo baga digawe ae. Iya sesuk terah prei ya. Iya melok begitu. Iya.
alon-alon. Kebacut. Patetot, patetot. Yo. Oh, ha. Oh, oh. Oh, oh. Was. Iya. Dolanan kabel. Oh. Iya. Lo. Oh. Oh ya. Aduh. Wis. Biasa. Bocah nek kulino ngidul-ngidul dilane ilang. Loh, patetot. On. Ayo le. Kebacut, Bul. Kandhani kok Piye, sing nek isor aman gak nek isore? Bul. Rawate tanggapannya soro men toh. Aku lak wis omong domo. Aku mejane ku dongaku ya jane ya apik-apik. Ngono ya Mas Bu ya. Muga-muga cacake gene apa-apa. Heeh, lha iya. Aku malah milih donga sing elek-elek ya. Lho, piye iki maksude? Ben iso nyang kabeh. Oh, ngono. Lah kok iso maksude piye? Umume emang biasane lek bapak-bapak ning pinggir meng kok rene blas. Alah. Biasane dijogo ya. Biasane Biasane dijogo kok. Alah. Kabelnya cepet. Iki. Tuke. Hop sik makai. Hop. Nah, iki enek cepet-cepane Bu ora kok. Jaman iso ngene iki. Pikirku melenos ning kono ya nek kabele. Ya gitu lho toh iki gak ke baterai. Wong ngono. Bol, kuwi nak malik-malik iki ya diingeti ngono lho. Lah iya. Bapak. Sampean ndek kene iki dibayar. Sik ta. Ora masalah dikit ya ora ne. Lah piye, Bol? Oh, halah satu mesti merem. Kowe ya ngono satu kaya merem lah. Sing salah ya awak. Heeh. Barang mlaku Ayo, kok merem. aku ngiwas aku malah hayu. Bol. Orane boleh panjangane raga wake. Lho lah ya. Iya dijogo apa dijogo apa Kene ya. bar lunga panjang wong telu Buni tiang tiga lho dijogo. Iya dijogo ya. Ayo apa dijogo apa? Dijogo. Heeh. Dijogo. Yo. Ya. Loh, piye tepo maksudnya piye? Masamu sirkus apa piye ning tengah? Pikir ngono lho. Iya Pak, dijogo ya dijogo. Bapak. Pojokan. Iki duduk sirkus macan kono sitok. Dijogo ki maksudnya nek Ning ngarep sitok. Dek kono ki sitok. Ngono lho. Aku Turae melok batore dhewe. Heeh.
Mangkane to nek kresek glurik iki kancane dinyeng. Lah iya. Mamula Dijaga keselamatannya. harapan ae. Ibake pacak sawapi. Pacak nibra sawapi. Alah, Bu. Bukti iki lho. Bi. Lumaj. Bukti aku sesuk gak nyang aku. Lungone Sumbawa. Iki versi Lumajangan. Heeh, versi Lumajangan. NTB. Ya wis gak apa-apa, Bang. Yo. Ayo. Kayak tari balet kan. Oh, ya. Wala tala. Ya, yang ngono. Yang ngono, yang ngono. Woi. Oh, ya. Oh. Andene kok irap ngono kok jaluk dijogo berang. Piye neh. Seneng aku nek bapane. Hup matamu. Jelayak selamat bae mau diabani to. Ya bali tai. Oh, iya ngono. Aduh. Lho lah ya. Ayo gantian. Persiapan. Iki dijogo lho, Pak. Dijogo lho, Pak. Tewas lho, Pak. Iki rada bahaya malah. Iya. Oh, iya. Oh, ngono. Ayo. La tala. Iya. Oh. La. Pak dijogo apa? Kok mbok jarine iki piye to? Digoceli ya, digoceli. Heeh, gocelon aja sampe nyeblok apa ya. Digoceli. Iya jogone gocelon apa? Alah, ora apa-apa Iya. nek kabeh sutete kok. Lho. Paling kesetrum mandrek ngono to. Karo ojo karo. Piye? Sobat, Iya. Iya. Ayo Pak putrane dibantu Pak. Yo. Alon-alon pokoke kelamat, gremet pantone selamat. Ya. Oh. Oh. Dadi po, dadi dhewe po. Gak mempan dadi ne po. Beh lagi nyang pisan dadi Bu, iki lho. Bu. Wah, lagi apa tuh? Lagi apa tuh wis dadi iki lho. Ora enak, Bu. Iki sik. Riyo iki lho. Dadi yo. Lah, Lagi lagi nyang bol. Bu, tamang sik ta. aja kosek, Lagi nyang wis Kosek. Kowe emang jarene njapani aku. Lah kudune ning aku no. Dadi iki. Walah, dadi omong to. Oh ngono. Ah, Dadi. Pas aku dadi. Kowe dadi gak Ren? Saurono sik ta. Jare on dadi, Bul. Kowe dadi apa ora? Kowe. Kowe dadi to? Heeh. Wes sih, Bu. Pok mandek kose. Cek waras. Iki nek Waras.
Parin mbok dadekne ora iso. Gak iso, Bu. Carane dadi wis gak ro. Deminku bahasa Indonesia. Kayak bahasa Indonesiaan. Nah, carane dadi dhek wis gak ro, wis lali. Iba kamu kerasukan haya. Ayahnya apa? Hantu. Loh, haya. Oh, ayah toh. Haya. Ayah. Ayah toh. Haya. Ya. Kerasukan. Domongi carane dadi wis gak ro Iba iki. Domongi kandhani kok Ais. Lah wis sing kabane wis. Aku mau bobo. Ora omong lho. Kamu sudah kesurupan. Oke. Boleh gak? Pas. Saya. Waras sik. Tamu ngirene ya to. Sik, awakmu aja dadi sik. Lah kok cacar mbok dadekne kok awakmu dadi dhisik. Ngono. Aku ora nek wis didoyok tenan lho, Bu. Tenan aku. Demeng rata-rata sing mbok dadekne klambine warna apa to? Warnane ireng. Lah iki ireng ya iki. Dadoke ndak. Dadekno iki lho dadak. Ndak. Pak Bud, ayo dadi yo. Kesurupan. Lah yo maju. Kamu kesurupan. Sak. Kuwi ben urusan pupuk no. Bul, Mas Bu, suatu kehormatan saking beliau Bu Luluk ibadah minggah. Badhe nyambut panjenengan. Bu Luluk monggo dipotongkan. Dipun semagaken. Nggih. Lu jaluk dadi iki to. Bu Luluk sebut dadekne. Bu Luluk jaluk. Ojo sebut dadekne. Ngono. Ojo no kok Ayo Bu Luluk monggo. Bu Luluk monggo. Iki kesurupan iki piye to? Minggah mriki mawon Bu Luluk monggo. Aku yo krenah-krenane cacah kok. Demit kok kaya ngono iki. Demit ro dhuwit kok roh ya. Demit ro dhuwit roh Pak Bud. Kowe dadi yo sik, nek dadi lagi urung dadi kok. Sik, iki campur iki. Aku mau ngitung tok. Ler, kena ngipulian pas lunga lho. Kowe aja ngenyek cacah. Aku ora ngenyek, lah aku dhewe jeleput Ora maksudnya ngenyek cacah kene lho. Wong mulih tekan ador ora nggawa apa-apa diangkrek. Bu Lulu emang sangat baik. Bu Lulu mau menyawer kita. Bu Lulu Ora sah mak kendangi rasa mak onekne. Lah nyapa? nyapa? Jaluk kan kok mesti. Alah, Lho ora njaluk aku. Wis. Boy, wong panjaki bocah-bocah manut jatuh ora. kok. Dik, ate ngomongki engko bengi rogo musik. Awakmu wis entuk bayar kanyak, ora njaluk. Wah, iya. Ngawur Yo, wis. Bu Lulu. Siapa yang punya? Bu Lulu. Sik, pira iki kabeh? Hah? 100 sih. Wis kuwi urusanmu dhewe urus ana kono, ya. Ayo saiki dipenake joget sik, Ger. Ayo. Kuwi mbok titipne aku apa mbok titipne Buti? Ngawur. Kok tak jahit. Ya. Iya. Persiapan. Ayo Pak putrane dibantu po. Alon-alon pokoke nglakon glebet-glebet kepatane selamat, Ger. Ya. Iya. Ayo le. Latala yo mono. Awas. Alon-alon pokoknya kelakon Germet-germet watone selamat Sesuk liwet sego sing anget, Ger. Persiapan. Ayo tepuk tangannya mana?